Irung bisa mbangi rekaya gue jan. Gue mau mbangir nih. Iya. Mbangir emang jero ya. Pengen yang ente jaba apa jero? Nek mbangir emang jaba. Lah kader takon beko. Ya? Yang namanya takon buru genah. Pengennya jaba apa jero? Bebas. Ya, jomblo kan bebas ya. Oh iya gue. Masjid Agung Darussalam kanggo syiar agama Islam. Esuk bengi kanggo ngaji ake pisan sing dadi santri. Menara kembar menjulang tinggi digawe kaya Masjid Nabawi. Kubah gede kaya umang anggo topi tudung. Tulisan nang tembok kaligrafi kanggo nulisi kalam ilahi. Tembok-tembok nganggo marmer apik pisan ora memper. Nggih basa-basa Purbalinggan reng. Iya iya. Senajan iki bocah-bocah Cilacap ning seneng karo Purbalingga, seneng karo Banyumas. Iya. Snek kudu nyong reka sapa meneng ya Kang Gareng. Betul. Ya. Iya. Dia mau ya. Joko Tingkir ngombe dapat gitu wingi ngombe dapat orang meriang ya. Ya, Mbak kececerku bececerku. Silvi ya. Tenet iman dan gelap kamu Vi. Tak tumbasna skincare purun mboten. Ya. Mulai. Alah. Tak paham lah iya. Ya bocah teneng mantan kusam kulite. Hah? Ke melu nyong arah telung dina kok melong maning Vi. Ya, Silvi. Yende kaya ngapa? Dan nonne nonne nonane nonane سلامٌ عليك يا ربي عاشني ودرني عذبتي يا Selamat malam menjelang pagi. Mas Petro, Mas Silvi ya? Nggih. Mbak Silvi. Irung bisa mbangi rek kaya gue jan. Kok mbangir nih? Iya. Mbangir emang jero ya. Pengen ning ndi jaba apa jero? Nek mbangir emang jaba. Lah kader takon bek. Ya? Itu yang namanya takon buru genah. Pengennya jaba apa jero? Bebas. Jomblo kan bebas ya. Oh iya gue. Iya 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 mancung ya maring jaba. Jaba bae lah. Ya ndo aku njaluk lagune Joko Tingkir. Coba Mas Aziz aja mung jaluk tok ngene munggah Mas Aziz. Sing pundi niki? Sing lemu. Sing lemu. Iya, lemu. Sing lemu, iya. lemu kabeh. Oh, ya ya. Senenge sing lemu apa sing gering? Sedeng. Oh, sedeng. Ya nyong ya sedeng ya berarti ya. Iya. Oke, sampun. Ya.
nyuwun Mas Tetro. Terima kasih. Niki dulu. Nah, niki. Lah. Oh, nggih. Lah, kowe depen nafkah lho ya. Sus. Wedang, ya. Yeah.